Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di join ya lagunya. Oke, dicoba ya dari sekedar hiburan ya. Abaikan suara yang penting happy. Asik. Pancene bener omongnya taci. Omong apa taci? Remuk kabeh dadi bojomu. Bendino nembok keplaki mbok kepuki mbok pisui. Sebab kakek cangkem dadi wong wedok jak cerewet karo wong lanang. Ya mesti wae ora mbok ingani, ora mbok openi. Wani rapi mas kudu tanggung jawab. Ya cek senang kalon mas ojo moro tangan. Melarat tak belani bambungnya tak openi. Opo ngene dibuka. Kalau nomor siji berkawin nomor pitu mangan watu. Tetep sego dek. Ini sego tetep. Nganggur tahun-tahunan mangan kak melo adang. Cek gantenge raimu. Kepiye? Aku wis ora kuat cepet golekna surat ndang dipegat. Ojo nekat, ojo njaluk dipegat. Mau aku jaluk Sebab pegat. pegatan saiki surate Ya sampean lho larang. sing tuku, sampean sing bayahi. Golek Pokoke utangan. aku jaluk pegat. Aku mau. Utang ana duwite. Pancene bener omongnya taci. Ngomong apa nek tadi kuwi? Remuk kabeh dadi bojomu. Ngawur tadi. Bendino nembok keplaki mbok kepuki mbok pisui. Sebab kakean cangkem. Jok cerewet karo wong Ya lanang. mesti wae ora mbok ingani, ora mbok openi. Wani rapi mas kudu tanggung jawab. Ya cek senang mas ojo moro tangan. Melarat tak belani bambungmu tak openi. Apa ngene dibuka. Kalau nomor siji berkawin nomor pitu mangan watu. Nganggur tahun-tahunan mangan gak melo adang. Cek gantenge untukmu. Aku wis ora kuat cepet golekna surat ndang dipegat gak temas. Ojo nekat, ojo njaluk dipegat. Sebab pegatan saiki surate larang. Sebab pegatan saiki surate larang. Terima kasih. Assalamualaikum. Kalian bae ya. Waalaikumsalam.